Beginilah jalan yang setiap hari kami lewati. Jalanan penghubung antar dusun dengan suasana alam yang hijau, penuh tanaman. Di sebelah kiri ada tanaman padi, jagung yang mulai tumbuh. Jualan sayur di desa, gak hanya sekedar jualan. Di desa jarak 4 km saja, orang masih saling kenal. Sekarang kami berada di Dusun Karanglokulon, Gebang Harjo, Praji Mantoro, Wonogiri, Jawa Tengah. Suasana kali ini terlihat cerah sekali. Semoga saja nanti ada yang beli sayuranku ini. Mengingat sekarang sudah agak siang, kebanyakan orang-orang di dusun ini sudah memasak. Tapi bagi kami jualan harus tetap jalan, walau penuh kesabaran. Sayur salem, sayur salem. Salem sayur, salem sayur. Besean, besean, besean. Yang sayur, yang sayur, yang sayur. Tempenya masih. Sawi hijau habis itu, Mbak. Oke. Mbak Jujul mau carry, Mbak. Sik. Tadi kok ke, Mbak. Tolong ewu ya, Mbak emang. Ngeten Mbak, iki ajeng berangkat kerja. Iya, Mas. Oh, nggih. Matur suwun nggih, Mbak nggih. MRT piro yo emang. Tempenya. Bumiem tempe ora. Alhamdulillah kepayon tempe siji sedulur iki. Tempene apik-apik. Allah Gusti Allah. Sak jose sing mayoni mak erat juragan tahu. Pol. Piye, Mak? Padha e, Mak, iki nek ora nekat ya wis. Matur suwun, Mak. Mbak Irna ora masak. Mbak Siti ora masak. Bumi ora masak. Mbak Ani ora masak. Ora masak kabeh. Emang paut melayu ping pira mlebu? Oh, oh alah, MBG. Ya. Wis masak, Mbak? Osang-osang karo bakso. Lah, Pak Juar mah wis gawe kopi barang. Wes wedangan. Walah Gusti, alah iki jane gorengke tempe ngono ya cocok. Cemplon. Gaweke cemplon. Ya. Aduh. Wes ora masak tenan. Oke. Wah. Aduh, wae to degane apike ta. Wae degane ndah rasane kaya ngopo kae. Jualan sayur keliling di desa kadang sepi, kadang ramai. Yang membuat kami terus semangat berjuang jualan, pertama adalah keluarga kecil kami di rumah. Ya apa Mbah? Ambil parut iki, Mbah. Siapa ambil? Tempene kali 6.000. Tempene kali 6.000. Yang kedua adalah dukungan kalian semua berupa komentar, like, dan subscribe yang membuat kami semakin yakin saluran ini pasti akan lebih berkembang. Harapan kami semoga hari-hari kalian menyenangkan, diberi kesehatan juga kelancaran rezeki. Pasti juga. Gue iki namanya pisan ngono, kok kali iki ya. Sampai saya kuwi, Pak. Tahunnya saya beli gitu.
Tahune bling. Malah karo gimana? Lo Jawa cek ra ngembang. Cek ra ngembang. Menawi anu salem mboten purun to? Nganggo rendeng lemah. Oh, mbak nganggo lemah. Ora enek jenang susu. Telas ae, Mbah. Telas gawe susu. Nek diucul apa ora? Lan mangane penak wae. Nggih. Digolek duit iki ning. Pun Rabu. Hah? Pun Rabu. Pun dirabuk dereng jagunge. Ompun. Iki nak anu, belok wae. Ya kok ora suka. Belum pernah aku sih. Marine yo ngalong. Matur suwun, Mbah. Ngapunten nek wong entek. Dene ngalas iki lho, Mbah sing tuku malahan. Ya iso. Iki lho, Mbah, kedak kali karang iki lho. Ngedone ngalas kabeh. Njaluk dawet. Ya kowe mah liwat kono. Kula liwat mriku sing kidul sawah. Matur suwun, Mbah. Ajeng pinten, Bu? 6, siap. Jiro lupat mo 678. Cek 8 ki. Ajeng pinten jenengan? 6 aja. Oke. Jenengan milih sing Iki 8 kabeh. 8 kabeh. Pak jeng sedanten. Ya. 8 kabeh. Bisi nek kursi tok. Nah, kari siji. Kambil karo sik kathah. Ora kapake ambil karo iki. Kari 3. Ora gudang ora pelan ya. Oh. Ora ngusang-ngusang pikirku ki. Niku naming Kurang pira duitku? 6.000. 6.000 namungan. 8. 8 ke 16.000. Ya tak saya pun. Oh nggih. Pirang gangsal. Teng pundi? Oh, enten Kelir. Karo Mbak Atun. Pas. Suasana di desa sedulur. Iki woh apa iki kaya ngene iki. Lihat dia lagi, wah apa iki sedulur.